awake dhewe dadi wong NU niku duwe penyakit, Mas. Duwe penyakit. Saman akoni kenek, ora mau akoni yo kenek. Pokok istafti kolbak wa in aftauka wa in aftauka. Saman akoni yo kenek. Saman delok saiki, angger ana pengurus NU, ranting lah, MWC lah, PC lah. Kok dilalah kambe Allah Subhanahu wa taala wis ditakdirne ora dadi pengurus maneh. Biasanya wis gak sobo kantor NU, Pak. Kok sampai khidmah, sobo kantor gak tahu, Pak. Dia sudah jarang sekali untuk kemudian pengen tahu keadaan NU iku piye. Tidak boleh seperti itu, Pak. Wau kula paringi contoh, iku persis koyo misale ana imam nang masjid wis sepuh, wis kehilangan kefasihannya, kemudian diaturi ambek sing enom, kabeh Mas Bobi sudah diaturi Mbah Yai nun, saya Mbah Yai panjenengan gantosan nggih Mbah Yai, panjenengan makmum mawon. Wah nek makmum mau kok gawe musala dhewe.